Iya yu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semono ndi. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke piye? Oh, iya, Gong. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer, Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Yaene gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Koko Prabu. Lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Bagong iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wah, teng klentheng, Klenteng dengkul matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syarate kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ngelmu ning pasinaon. SD, SD. SMP, SMP. Ora ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus Lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna, apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Nah, genah golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak. Iwak apa, Tru? Ambuh, wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, Tru. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ama aku ya liyane. Iya, yu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semono ndi. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke piye? Oh, iya, Gong. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer, Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Yaene gayane adus. Piye, Kang? Dibut loro ya meso sentosa. Saka mburi ya etel wae, saka ngarep ya etel wae, edan tenan. Monggo biasane nek saka mburi iki terus kalah lho. Iki ketoke ora biasa iki. Aku kulino angel ajar saka mburi iki biasane terus kapok-kapok. Ning iki kok ora apa-apa, wah. Dicoba meneh, Kang. Dicoba piye? Waduh. Lara kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene. Klethaan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek getihe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene, klethaan saka kono. Klethaan saka kono. Wah, latarati. Ayo. Piye, Di? Ora sukses. Aku dikipatke kontal diantil semaput. Do semaput do grenengan. Saka kono Kang mumpung wonge madhep rene. Mumpung wonge madhep rene cokoten Kang mati dening aku. Mati kowe. Piye Kang? Ora apa-apa. Saiki madhep rono. Saiki madhep rene. Cokoten saka kono mati dening aku kowe. Piye? Urung nganti nyokot wis dicuthuk aku. Wis kalah. Kalah karo udan. Iya. Dasar wae cokot bareng kae. Oh. Ah. Waduh. Wah, iki dicekel kiwa nengen. Wah, matek awake dhewe mesti mati. Ah! Pecah sirahe buta kalih. Ngerbabah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning Sang Rukmuka Rukmakala wenteh Sang Hyang Bathara Indra tuwin Sang Hyang Bathara Bayu. Kembang popong terate bang rerayungan loma lengkung tumalung rumambat petyan wis semu kang mawur raras ilanging buta loro ora pangling Indra kakekku karo Bayu ka bapakku ana wigati apa dene wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa. Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bathara Indra kakekku piye satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging kakang ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita. Mula babagan perkara iku lun pasrahake kelawan kakangmu lun Bathara Bayu. Bayu bapakku eneng apa? Bratasena. Aja kaget yaksa loro mau panjen dumadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra. Ya. Lan ngerti yo. Apa ingkang dadi sedyamu prapta ning Tibrasara nggonmu ngupaya kang aran Kayugung susuhing angin. Sayekti papane ora ning kene. Kulup mangerti yo. Lamun to Kayugung susuhing angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna, nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenango lari Kayugung susuhing angin, sabab Kayugung susuhing angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep, gung kuwi gedhe. Kayugung susuhing angin dene angin mau Bajra Hirawana tegese mlebu metu ning napas. Lamun kita darbi tekad sarta karekat, lamun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita. Indra bapakku iya. Kang sangka kuwi nggih nggone ulun wis dilentrehake pengisnebat Kayugung susuhing angin. Dina samengko bakal ana dawuh saka kakangmu ulun Bathara Bayu marang jeneng kita kulup Bratasena. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene pukulun Bathara Indra paring andharan werdine Kayugung susuhing angin. Lan ngertiya Bratasena, sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik, ora kaya sawenehing wong ingkang handakwa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat, sira kulup kudu wanuh marang sembahan kang sejati. Mula kang sangka kuwi nggih sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka wohing subratanira. Nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggih kulup Bratasena. Ing cumangkah kanggo sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk maluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh, ngaturake panuwun maragake tumbul tumuli tampan ana nggih kula Bratasena. Apa ingkang dadi sedya ulun dandani kelawan jeneng kita? Wah, ngestoke dawuh Bayu bapakku. Sumurupa kulup yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana kang wusulun patrapake duwe nguni nalika sira ana ing bungkus pupuk mas rineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting balibar manggis binelah tekan kendagane gelang candra kirana kampu poleng bang bintulu paning secindhe bara tumempang wentis kanan kiri merong dampur nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku nggih Jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadihanggo. Apa dene cunduk Barga Warastra. Besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup Werkudara. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumuli sira baliya ketemu kan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang endi ngelmu kasampurnan. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Indra kakekku, Bayu bapakku, aku nyuwun pamit ulun kondur makayangan sembahku ingkang nderekake jengkar Indra kakekku. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura kurnita kagiri-giri horeg bumi prakempita. Oh lole lole kentos walu gembol monyor-monyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Tak kira nek dudu kowe Bratasena. Tak dadi kowe barang sowan ana ing pertapan Sukalima mongko kowe tak dawuhi goleki kayu gong susuhe angin. Lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Werkudara? Wah, ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Iya. Karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susuhe angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Ora ana nanging aku entuk tegese kayu gong susuhe angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng, kajeng kuwi karep, gong kuwi gedhe, susuhe angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ah, ya kuwi, ya kuwi sing tak karepake kayu gong susuhe angin ki ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas, tegese sabar, aja nganti kesusu. Nanging gegayon mau tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Yo, Durna bapakku piye? Gandeng aku wis entuk kayu gong susuhe ngangin nadyan mung werdine. Aku njaluk kawruh kasampurnan. Kosek, kosek aja kesusu ya Werkudara. Mergo jroning kowe golek kayu gong susuhe ngangin iki mau aku manjing ning sanggar pasemeden utawa sanggar pelanggatan. Aku entuk sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh karo Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci. Heeh. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kage aranana? Aku saguh njegur telenging samudra. Lho, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwih becik ora entuk ngelmu ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lunga kaya kebo. Yen pancen kaya ngono gage manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Njaluk pamit Durna bapakku. Suwe banget ra nganggo cara ngayuk songo ngayojan. Songo yojo iki suwe banget ra di. Aku suluke wis lali. Ora sah suluk. Ora apa-apa. Cah nekat kok. Ah iya. Cah kendel. Heeh. Aku wis rada lali. Saka pira ta, Truk? Aleh mutang saka pira maune kok. Wis Truk, aku gak lucu terus. Oh ya iki ora lucu ngomongke omongane kanca-kanca kok. Kanca-kanca ki prei seminggu. Iya, iki sing dikawatirke nek nganti ketekan debt collector. Mesti 3 dina wani nang omah bar kuwi terus dolan. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya. Wah, lah kae malah sapa? Senengane gawe-gawe. Ora gawe-gawe asli. Kowe ora ora ya, Tru. Ndara Werkudara karo Ndara Kresna karo Ndara Janaka kok Ndara Werkudara kok digondel-gondel iki kae? Mbok. Sebabe arep ngopo? Apa arep melu gara-gara ora entuk ya? Ora entuk. Satria kok melu gara-gara. Dicegat kene wae wigatene apa, Tru? Ha iya, dicegat kene ya ora apa-apa. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura kurnita kura kurnita kagiri-giri ong ong. Werkudara, para ta coba saiki hitungen nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Kok gumantung nggone ngarani? Ibu Babu Kunti tak anggep bobot uripe tumraping Werkudara. Mergo tanpa ana ibu aku ora bakal inairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru, guru uga gedhe dayane tumrap Bratasena mergo ingkang paring elmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Mergo saka ngelmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ngelmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan, bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara bobote guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatriyanmu sing piye? Aku wis saguh ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngopo kang padha ngelokke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara. Nanging tumrap aku gedhe kapercayanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Werkudara, wong ngangsu kawruh kok dadak nyemplung teng ing samudra ki tumrap aku kleru. Tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi, yen ngono Syadi wis ora nganggep kelawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut kelawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku nek yen sak gedagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku. Aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titi wanci kowe nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jangka iki kelakon. Wah, mangsa kala besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka. Prabu kados pundi lelampan menika wis digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut kelawan pangrengipun Kakang. Koko Prabu, nanging kula badhe kecalan Kadang Werda. Saiki ngene. Ora usah dadak Syadi nangisi malang kananing kadangmu njodi pati. Nanging tumrapun Kakang, Perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa ta sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara? Ora iku kejaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andherpati kaya mengkono mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe Janaka. Koko Prabu. Lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Njodipati Koko. Agung sapa-sapa kok disembranani. Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wah, teng klentheng, klentheng dengkul matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syarate kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ngelmu ning pasinaon. SD, SD. SMP, SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak. Iwak apa to? Ambuh, wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ama aku ya liyane. Ya hiu. Oh, iwak kok iya. Wah, hiu, ayo. Cethul. Cethul iki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semono ndi. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke piye? Oh iya, Gong. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngopo kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Yaene gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Weh. Hah, mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kon rene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Nek Werkudara nganggo baju renang iki ukurane pira ragas aku? Oh, wong tuwa ora tuwa tuas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sak penake dhewe ra. Waduh. Truk. Wah. Ndara Werkudara sida jeger, Truk. Waduh lah mongko kowe arep aku ngoyak ora ketututan. Walah, wis wis jan dadi Pandhawa mung kari papat. Ndara Werkudara njegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara lho. Kowe iki maune iki panik. Ning nek wis bar panik terus cangkemmu iki sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter, Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mruput wis mejet apa ya hurung-hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulih ya ora sah, ora sah. Wis ana sing mruput mejet aku ora kepengen iso iso engko gampang ora. Njur sapenake dhewe. Piye Truk? Matur Ndara Kresna ya, matur ya. Mambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi Sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah wiwit saking pasundulan temeka jejempol suku nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejangga ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejangga saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! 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 Kombak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nangah saya nengah Sang Werkudara nggih den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara manguswa mya ngambrengeng kadikarananing kaswase yen aneng marga memalat kung ong ong. Wah, aku iki apa ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara, bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumolancang jumantaka dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku kulup. Kowe sapa? Wis ngerti kelawan aku. Ulun iki Jawata, dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluraning kang nurunake aku, aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita mono anak Prabu Pandu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita nuli Arjuna. Banjur Nakula Sadewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brahma, Brahma kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan endi ingkang ndak upaya. Nggir. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saloka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tintingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene ya kuwi ngestokake parentahing guru kita dah Nyiwang Durna kinen ngupaya kang tirta pawitra mahening suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan purhanina kulup. Durna kuwi ora keliru, pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardikengrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan kelawan jeneng kita Kulup Werkudara.